Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Di DC sarapan, monggo sarapan karo otok-otok guys. Otok-otok siso dek. Nane kae tak tekok ning kulkas iki mau tak panasin neh guys. DC jam 5 iki wis sarapan mergo arep ngerabuk jagung gone anak lan guys. Persiapan sarapan ngemplok sego sik raketang saithik-saithik. Tapi alhamdulillah ki engko dhisik iki gak mlaku guys. Motor iki iso sampai baon. Alhamdulillah pirang-pirang dina iki diparingi terang, kok nggih alon-alon tapi motor iki iso sampai teko baon ngono guys. Batur iki engko ya adike DC karo Mbak Par karo DC. Kene iki wong telu, guys. Soale Mbah Mi iki ndek sore di kongkon kuwi gak iso arep kocek jagung nggone lekses wong bulaan. Dadi kok kene iki wong telu. Lah sing kidul kuwi engko ya Lek Damirah bojone Pak Pri, terus engko Mas Danu sak ibuke. Terus karo sapa ae yo gak roh yo guys. Lek Yanto sak bojone. Tapi Pak Su engko yo gak iso ikut guys, gak iso melok. Soale Pak Su yo enek urusan dhewe. Guys, iki sing dhisik sing terjun. Bismillahirrahmanirrahim. Dhisik iki wis mateng. Tangine dhisik mau 2:30 iki wis tangi guys. Kae wis ngiling baju. Kok dindah wis arek nerusno. Segone sik panas. Jagung iki mbah wis umur pirang dina ya guys iki. Dhisik gak ngitungi biyen kae cere dinane apa ya. Muga-muga engko bar dirabuk entuk udan ngono nggih. Muga-muga jagunge sing mburi iki ya dadi ngono lho guys. Wayah bar ngerabuk engko ya entuk udan, wayah kobot ya entuk udan ngono nggih. Sing diciri iki mbaone Mbah Pomo karo mbaone Pak Ditris. Kuwi diciri neh guys denane soalé kan udane cek akeh udan kae. Mbok muga-muga engko sampe tuwek nggih entuk kiriman udan terus ngono lho guys. Dungane ae nggih. Sing done mbone do mangkat. Kadang yo enak sing done tebunan. Yo cek enak sing do kocak ya guys. Pokoke iki karek milih enak sing kocak, enak sing ning tebunan, ya enak sing apa mulai apa ngono iki guys, babat-babat tebon, tapi adoh nggone iki ning Telaga Tuwung iki jek ono ae guys di daerah Detas, daerah ndi kuwi Bendong kuwi arah Telaga Tuwung iki jek rono terus. Yang griyane do mulai mangkat. Iki kok nek gak salah ki rombongane iki wong 9 guys. Nek sore iki Mas Bagus iki Dek sampean melok ngabuk apa ora Dik? Tapi nek enek kancane wedok dhisik iki siap ya guys. Enek kancane wedok, enek barengane mlaku mbah numpak motor iki dhisik ya siap. Tapi nek bature lanang-lanang tok, dhisik wedok dhewe kok Pak Su gak melok iki dhisik gak melok guys. Soale sing lanang-lanang iki dungku motor jrenel-jrenel dhisik kayak nek bature mlaku. Kok alhamdulillah iki bature ya wedok-wedok. Ya. Ya. Ntar putakno ya.
guys mau dilanjut nah. Soalnya engko dhisik pas ning perjalanan yo gak iso syuting guys. Soalnya numpak motor posisinya nyetir dhewe. Nek dhisik bonceng ngono iso karo syuting. Tapi nek iki engko posisine dhisik numpak motor dhewe yo gak iso karo syuting guys ning dalan. Pokoke nggih fokus dalane nggih. Ngono wedi nek tiba. Mbak Par urung suwi meneh Mbak Par. Ya omong aku tak ngalor dulu ya ngene. Ndicik ider sego rek. Mbah Mira sida kocek tiwasan aku ngono. Apa ngidul wonge. Lah ndek bengi jare nek ngebel bengi kae Mas. Senen ae koceke ngono. Gak sida. Tasku sesuk gak sida tak gawe ya. Iya aku ngono. Di. Yo ning jero jokem tak sedeng. Ya wis ada panganan mau nek ngono. Lah kok ucul apa ora? Tapi ora tau tak sae ora tau tak. Lah kok penggo tas cilik gak sedengi wae ku. Bontotku ki akeh. Yo. Iki entuk nggawa bontot ki akeh. Oke, niki langko jarene Mbah Pomo ki yo gak dibontotno, makane aku nek pas ngidul ngono kuwi sego yo tak akehi, lawohe tak akehi. Dadi ning Mbah Pomo ki engko awan paling yo melok mam dhisik. Segone kuwi yo sak manci. Tani Mbak Par lu besok suwe men Mbak Par. Tak duwe sepatu pisan. Alah, kowe apa no, kok unggar-unggar kaya ngene iki. Loh, walah, lha kuwi iki lho rek yo ora celuk-celuk. Ora krungu iki. Kok tiwas tak enteni. Ayo. Nyabrang iki lho diluk rene. Oh, alah ndek mangki rek yo ora wong iki rono ping piro Mbak Par sampean renek. Lho, nggo aret barang oh. Nggo aret barang oh. Wong bayarane urung kok dhuwit barang. Alah yo gegete lho nek ape mangan wis piro yan. Bayani. Lah yo Mbak Par kaya dikentil-kentil ngguri kok penak. Pak Su mah nek notokno yo ngono. Gak ribut. Kuwi sing Mas Ajis ki yo melok awake dhewe Mas. Sing Mas Ajis ki lho. Ya aku tak garap iklan. Lah yo. Garap iklan obat ular. Oh, alah iya. Lah kuwi mbok ayan mbok tumpangno gembreng kamu kuwi gak yoba kok. Mosok ceblok. Alah Mas Danu goncakan mbek buke kok. Langsung kidul ae. Heeh. Aku gak nggo tengah. Alah mbah guys. Deseh malah dadi gaene batore ae. Lah motor ndik rek nyangkut ning kuwi. Kae Mbak Par karo Mak Edian sing tukang nyurungi deseh. Lah motore garuk iki, guys. Motore tak culno nang ora rubuh iki. Kae disurungi terus aku ping piro mah nek ping 5 ping piro. Dalan pulau terang.
Gesek wong lunyune yo ora umum. Terus jeru-jeru ngono ku lho, guys. Ayo alon-alon lah, untung kok dhisik manggok dhisik, ya Allah. Alah. Tapi engko mantuke kan penak. Gak lunyu, guys, nek suun kita ra yo. Lunyu. Lah kuwi jute kowe nek yo gak nyantol lah ya anakku nek yo nyantol lah ku mange. Lah. Alon-alon. Perjuangane wong wedok-wedok yo, guys. Ayo Mbak Par kae dinteni iso ora? Lah. Kono tegen kok ayo. Sik. Alhamdulillah, guys. Iki wis tekan dhuwur dhisik iki. Ndi adik-adikku mang kok urung enek ketok, guys. Mbak Par karo kok kairine adoh men nek maten. Iki dhisik wis ngarepe tok mbawane Mbah Pomo kalau guys jagonge ketok kae. Endi adike dhisik kok suwe men kae. Ya Allah. Nggo motor ki yo bener penak, guys, tapi walah perjuangane ya Allah Gusti. Pokoke wis ra koyo wong lanang, wong wedok ki yo alus elon-elon wong meleset sithik yo wis. Aku tak ngelereni tanganku, Yan. Tanganku gudi rasane gak kroso iki. Iki kan. Heeh. Lah ngono kok kowe ape goncekno aku. Mari nahani niki lho. Lha kok malah ape goncekno aku ndak yo. Biasane kowe goncek kan berarti. Piye, Mbak Par? Lah jerene iki lho metu etan kono penak. Engko nek mulih ya? Lah mulih kok ngaku kene. Oh iya, ya padha ae yo, guys. Lah yo. Oke, Yan. Sibuk, guys. Untuk keberkahan nih, Mbak Par. Ya Allah, Gusti. Untuk teh, guys. Tahap ya, guys. Tiba. Elon-elon. Salah. Bangetan. Ya Allah, sikilku keberkahan nih, Mbak Par pancatan nih. Sikilku. Untunge nganggo Lah yo. ngono kuwi cara gak gawa sepatu kuwi gak malah. Ya Gusti. Tiba Iki Gusti. kena pancatan iki apa iki? Ya kuwi sing guri kuwi cek. Aduh. Lah wong aku lo ngantar Covid enggak ngene iki tak golekno sing Sepione sampai sepione lemah tok. Wis nang tinggal Cok, apa ya? wis maktur suwun. Makasih ya Allah. Ya aku pengen nulungi jonge aku mas dhewe mah klosel-klosel ra karuan. Bismillah, guys, ya Allah. Piye? Sik Yan, nganu sikilku ketunjep iki lho nganu pancatan. Jujune sepatuku tek ngene Yan. Ora iso obah ya aku. Aja Mbak Par mondang-gage montorku dipateni ngono. Mari jenenge sikil ndek ya piye Mbak Par? Aduh. Ya Allah. Sik guys. Sepione lemah tok. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah Gusti, paringono selamat. Lek mau gak gelem wong gawakno iki yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis tak parkir kene guys, gak wani kok ning gubuk. Lek iwangi nggawa bontote iki lho, Lek. Wagi sak tas. Walah, sing mari nyuwen-nyuwen iki aku lek iki mang tiba ning Yo iki tiba bolak-balik lho. wis menggok ning kene iki mang lho. Ning kene iki mah Lho Mbah Pomo iki nek yo malah jablas ora gelem nulungi. Sikilku sing kiwa keberkan iki. masku mang ndi yo? Wes Lek. Tak gone ada. Iya. Yo sarapan sik yo aku wis. Iya, sarapan sik. Iya sik ah. Sik Mak Par. Ya Allah, tak kudungane jas hujan guys ngono panasan malah. Wah, tanganku tang kewemeng iki tak nggo nahani ngono. Sikilku tak bukake ya guys. Kena apa yo? Maksudnya iki kena pancatan iki tapi lonyor apa ora ngono lho guys. Ya Allah.
Spione sampai muglak-maglik kok ngene iku ben dondoni Pak Su. Walah terima kasih jaranku. Kowe tak jak nibo nangi esuk-esuk kok ngene. Piye iso ora? Wong aku kok nulungi malah sing Mbak Par ngingeti aku malah wis panik dhewe. Piye nek gak iso tak tumpakane aku ge mlaku lah. Aja rono nah. Lah piye? Lah gak ya. Ngene lho Mak Edian rene. Iya ya. Iya lah ngono. Kok gugeng kok jambok undur nang kok. Walah mangan nek lek yanto mangek yo. Dijagrakno langsung gluwer ngono nek wong lanang. Oh alah bangetan. Sarapan kok iso munggah mundur rene. Bangetan yo. Sek mblusuk glowokan kok. Mak Dian mundur sik, Mak Dian mundur ae, mundur. Mundur lah. Ngono rak yo. Lha wong ning krowokan kok disurung ndak yo. Ayo Jiro. Parakno gak mbok ngidulno misan Mbak Par. Mare iki posisine iki ning njur-njuran guys ning ngene lho jurangan dadine. Wes kono ae. Nek nggawa sak-sak ngono tutupi sak Mak Par. Walah, bangetan perjuangan wong wedok-wedok. Ceknya aku cekel nangis dulu tak nutupi kuwi. Tak nutupi montor ku lho. Alah jagraku rupane rontroyan. Wah aku sopeyok kabeh kok. Iya. Nggone Mbak Par malah suwe. Alah suwek kok dicekel ngene. Mbah kok monggo sak mbuh nok. Mbak. Lah yang lumathok mana rasa ngebak lah ya kuwi nyawisi lanang-lanang. Ngene lah kene kaya ku ngene wis. Lho iki piye lah jajan iki. Wah, kuat. Lah aman kok nyempet batinku. Aku kira yo tiba ki malah ketenggengen malah montor kecepet ning kok nganu mangosel. Yo. Perkara sikilku keberkan. Ya wong aku lho montorku tak jagalo ki nganu apa ki ping geblak mangalor. Nek ora tak ungkak mungkin dhewe neh malah. Ayo anu. Yo. Loh, tak sempet yo mbok gawe ya. Lah piye? Mbok gadah dhewe ngono. Nek gak tinggal. Alhamdulillah rabbil alamin. Bontok ning jok lali kok. Loh, iya. Gak mbok coba. Lah tak ada tas. Ya saya. Bismillah. Regae guys, semangat meskipun tiba lah ya ora kapok. Gak kapok ya guys. Iki ndak penak mlaku lah. Alhamdulillah ya ora nek mulih kluyan kempleng-kempleng ya nek mulih. Tak jagonge wis sak mene dene. Lah kok mulih metu kono neh nek Mbak Par. Lah engko balik lah apa piye? Balik munggah mundur sithik kok. Lah ya. Iya. Apa montore kayak dhuwur ae? Ya. Lho, lah kayak dhuwur kayak dalanan ku mangarek Mak Par. Kak ning sorwet ki ya. Iya. Kayak ning sorwet sor gedang kak iyup engko kene. Walah iya. Aku toh walah lewat brok mang lho walah tenan jane pikiranku wis bar disurung Mak Edian aku sembuang kok sak empengku. Alhamdulillah. Walah saking untung motorku tak pateni walah, lha kowe rak yo ora wani le. Lho apa neh aku malah ndredeg lho yo ngono ki Mas Amlah. Walayan aku bertiba kemah rasane to. Nek yo gak duwe kepinteran yo ngombe-ngombe sik apa piye rek gak ngono. Sikil nganu keder kabeh lho yan aku kumeng. Mbak Par sampai wis nganu ae tak tumpakane ae ndang kowe nganu mlaku lah jare. Montore tak tumpakno. Oh, bangetan. Semangat guys, semangat. Mbah Pomoro aku tiba malah. Lho, tiba piye? Dalem. Tak buka sik. Alah nggih, Lek. Kopine goleki. Lho wong kuwi tarayu dikon buka bersama-sama kuwi kok. Dalane koyo ngono ya. Walah Mbak, sampean cerorah aku tiba mak keringku. Jane penak. Mas Danu ku malah roh paling, roh Mas sampean. Lah aku tiba ning engko anu ngantek keberkan motor. Sing loro ya aku mang sampean. Piye kae ngono mang? Sapa ya? Walah aku metu kulon nek. Tani ya ora roh Lek. Walah. Lah piye? Nek metu etan terus tak lewat. Iki sikilku sing kiwa keberkan anu. Keberkan pancatan.
Angger montorku kepater alah wis. Gak sarapan. Lah, kemang wis sarapan? Wis sarapan? Wes. Wis. Wes sarapan jam. Ya wis. Wes sarapan. Ya wis, heeh. Engko njaluk kowe. Iya, aku nggo sego. Kowe rek yo handal lek Damira. Aku dikne mek jagoku dhewe. Lek Yanto ngene, sotange dawa mare. Sotangku ndek. Wis disiani kene. Aku disiano. Mbak parkir roh aku numpak motor polahku kok ngono kita ngolah. Sikile diparano men dhuwur. Malah kewekelen. Dulur melang gariman kan iki. Ning riyo Lek. Saiki ning Palembang apa ning ndi aku? Pindah ngidul rene malahan. Heeh. Ini 10.000 lombok sing lombok abang iki. 10.000 lombok abang sampe. Ya guys, sarapan sik guys. Sarapan sik. Lombok abang samang ngene. Ono wes. Odo abang mbek jempleng jempleng lombok setan agene lho yo. Ngono gak ngerti dosa dinge semasem. Larang. Ndang budal, Jon. Ayo ya nanti bukanya nih sarapannya. Udah jombung meneh ya lebruk kene ndi kae. Emang Dodi gak enek? Walah yuti ya semua. Omong iki yo iki. Ojek nang warung mau. Mbek pribering. Pak apa nang sik-sik kan. Iya. Iki kan mbek payapan barang. Lho lah ya. Payapan iki panik yutine ngangge lho. Iya nih. Pak Dio ku gak tau melok. Walah, Ayo lek jane gonku liwak ora kaprah basi-basinan. Nggone Pak Rt. Rambut nek penaku. Yo lek Yanto iku teko lek Yanto. Lah sing gagan kono dingetneh rek. Hah? Sing gonku godhokan sik buasi gede lho. Aku ndelok sing diukrek-ukrek karo ika iki. Amit-amit iwak iki gonku basi-basinan. Iwak koyo ngene iki lho. Sampai saiki lho telung Basi-basinan wae mlawakku garing. Walah, lah nek ora desore terus tak kon Iya, ndung cuman terus sami-sami. omonge sapa? Wis kelonan sing daging kok. Lah kowe tak dono wekku piye rek omonge sapa ayo nang wekku. Kelonan isih. Astagfirullahaladzim. Ya panitia. Pak Eka melok panitia ta lek Ayo. Sama. Telung Ayo prapat. panitia, untare panitiane sing akeh kok sing entuk kok. ora Sing dindomno ki nek sekilo ki enak lek. Alah-alah iki lho, buktine pacaran ora. Lah yo. Alah-alah, dadi telung prentil ki sing sijine sakmene. Sing sijine kalau sekepel. jak basi-basinan iki kok Iya, lho, telung Wek. dino medhur kuwi engko. Barang pi. Lho aku ki ra doyan, aku ra doyan belas. Wong iwak pitik Ora mbono. ana dono kuwi aku. Wah, Wong metu Mas Arif wis tuku dhewe pirang-pirang kilo kok. masa dasare ngerasa kan sama basi. Tuku 4 kilo wong iwak wedhus iki. Aku bersate nang Kon iki jagatan tenan kok jagatan ku tak omongi. Teko ya nek aku jalan-jalan yo. Kene wis lek. Walah iki dorono Kadare jane. do sing panitia ngono kuwi kok. Panitia ki kok akeh-akeh ya. Iya. Nek temen jaga endung-endungan ya. Apa-apa Bisa jarene 9 apa 15 Lho iki sore kapan? Teng warung. Wes iki karek Aku ngiti wis kudu radian mangan. Wes sing dinganu ki jek sak basi ora basi gede. Bandungan sapi. Aku mergo tak usah norono ki aku ora doyan nek nyantong omahku ndak makan. Diceri kok waduh. Ora didekek kene Pak RT. Temen sak kon asem-asem dindal. Mbak Yuku ki waduh iki mesti jatah ke korban sing teri. Setengah kilo daging kok sapi. Lemantu ki ras dunjan ki. Aja diweke nganggo enggak manwak sapi. Kuwi yo tendi Pak. Mas Arif malah Mas tembok iki gak teko-teko yo. Jumane lho. Ora usah arep-arep apik ngono. Mas Arif tuku dhewe. Tuku dhewe pasang kilo. Korban perasaan ini. Lah yo.
batere do korban uang anu apa daging Dan ini jemah kuwi ya. Ora enak lek Latar gonku duwe 3. Jemah kuwi waktu jemah sewetu telah sak-sakan lah. Aku kira doyan kuwi mulai masake ning gone Pak RT ning Globo. Gawe pawon boto loro. Do iwake dikelompokno. Kumpulno saling karo tempokno sak-sakan go sak-sakan tenan. Kalau sing digodhog sak base kalau yantar kalau diingki yo ana sing direndang, ana sing asem-asem, ana sing disambeli, sando adang kok digo rono yo sing doyan man rono. Ora luk aku. Oh, aku nak mantan aku njur aku. Ya sing mbliyur-mbliyur iki. Garing-garing. Enggak garing ya garing. Garing. Jerone sekiloan kok mulai do ngerang. Lah yo awakku. Kalau awakku. Lah, wedhus sapi kira kaprah iki masjid kene. Mulai iki lho buktine yo anjine. Kene sekeloan. Ayo sarapan. Enggak aku wis bar. Mergo kapan omah kemang. Ayo Mbak, ketoke Mbak. Timbangane urung di letoke Ndang. Mas Adi sekolahnya? Pejak. Wah, lama gelem tak gawakno nang Basement ketok wae jan. Mangan rombet goreng enteng. Iya, iya. Gorengan. Mangan goreng entek. Mau mampir rono lek Yanto. Alah. Lho jeneng jopo kae lek. Ya nek kaya Ditutupi tutup. Lah kok mangko ya ora gelem gawe, Lek. Wah, aku iki mampu wis ulek-uleken kok. anggone Pak Digasar kono. motor kaya ora keluk Lek Yanto ki wis rono. Pak Ajine ora tak medal terus Pak Akar. Betul apa Mas Janu? Memang gurik kuwi. Kok ane mau gak kok mah gotek. Iku mampir rono. Icer endi Mbak sampean? Dewe. Tak kira melu kae sapa. Kok mampir rono. Njek ini aku lho Gasinan. Ini kono isih gasinan. Tapi aku roh TikTok-e lek foto kuwi tenan video masak-masak gede no. Stasine botol. Lek foto. Iki lho, awak dhewe Mate ah. Lingkunganku yo kuno kuwi to. Ah, sing duwe Pak Udis coba bapak setengah sama ape akeh diolah dindang kok ape dia semasem. Padang yo ngono di Lah ya sini. tak kene piso terus sakne ya. Tekane jopo. Pempek kok diapakno. Wis sore kae sate kok tiwas. Alah mbah. Nyate iki ambek Mas Arif dhewe malah ning omah Ape nyate tak kemeh jenis sate kuwi wae mesti tak rendang. Terus tak godhog pinur gelem. Aku ki anggere besar ngono wis wedi aku perkara iwak yo. Sare dicelukno wong iki ben gak seger. Dadi nane pae kayu untuk setengah sak. Dicampurono bojone jae gundut kuwi timbange bosok. Sing sikile mbak dibawak ning tebunan ora ana wong olah. Des nolotken aku. Nane terus didelno wong ngemul. Wong ngemul teko terus dijipuk ning tebunan. Terus tinggal dipuyi aku wis mahang. Aku iki tak kok nang dese pedase saiki kan Langgarku kan duwe 3. Sing malam Jumat. Lah ning masjid kuwi abene wedhuse anu 16. 16 sampai sabene loro. Gerdi rongkah dos truk kakek daging. Iya ya Lek. daging. Lah dong sing kakean nek gak yo Akhir Cok dos nek truk gak aja kakek kanggo. daging. Tekan aku gak kanggo dase den aku. Iki broyong apa dikekno? Wah nek broyong Lho, bloyong kuwi nek sing iso ngolah enak lho, Mbak. Ra ada telek kuwi ya. Lah nek Iki diumbah ning kono lho ning. Kuwi nek iso Gawe wegah lek ngumbah lho sih. Iku kali kuwi nek wis dadi nganu enak godhoke nganggo jeruk aku nipis. duwe sakra sekili ditene nding majelah. Ini nganggo jeruk nipis. Wis tak jelok lah aku. Aku tak semindas kuwi mang kok jane. Mas Haji. Tok ngantek utah kabeh. Ya asem-asem gone Pak De ra Monggo kaprah. ge sarapan. Kok ketame blinjur. Ora gawakno. Gasinan dek sore gawakno nek gelem. Aku nang omah main tak sak. Manggo Nek wae. ana Yanto, ana Yanto sing ngangok.
gawe plak kresek Wah, aku ki mambu wis emoh. Lha iki aku tak pelani gak wajang Mas sama Pedro godhong. betul sarapan yang berapa Kon ku semulek-ulek Jane kan. beli wedhus sapi iki sing anggere sing pinter belah ya. Arus ilang. yang aku dhewe awak kowe Kadang ana sing ora godhong belah ya wah. Tapi Wah, pas anu sumber mbak, diten kok. aku dhewe gotok sikil ki lho kelas gue pereng kabeh Kayak sikil gak pada endas, Mbak. ya bakar Ayo. Endas juga lah. sikil 10 ndek Lepas dulur ku kami ijo ta. aku gak apa-apa kan ndas gak iso ngolah aku ndas kok rokok sik terus ngolah asem-asem kowe enak iwak lagi ya iwak ya Ngomong-ngomong. Sing anu dibel wong ngomong dijipo. Kamirah cok tamane endas ben aku Mereka ki panitia yo aku tetep entuk apa-apa dilebokno sak kabeh ngono ku geno rimo gawane aku. Tak tahu untuk apa pun. Itu apa sih? kurang Kira kilo. ndang ya tengah ngeloro Kurang kambing. memang sikil bisa sik tak olah soal nang godho sampai melamet mesti ora wandel itu nang sampean Ya kan demen lho. ayo ra doyan tapi saya kantor punya raja sing mbak Yo. Yo. Iki piye kok dicipet. Nek ketok iki dirapakne ngene ya. Ya Iki ora kaya demen lho, Bu. Lah iki dicipet. Ketone dirasakno. Jumbo ta ora? Bisa diukur ta, ngukur lah. Ora tak grawuk saiki dijumput. Mandek nganu toko ojo buka ya kok. Kowe ngomong dhewe karo boten. Sing kono kae tak bangun. Mas Haji, tak emang ngitung. ngitung ngitung Lah sore jare wis totalan kan tak emang ngitung. Lagi ten transfer Iya. saiki ndak enak langsung enak. Saiki yo sistem Indonesia saiki sistem SIR. Pembayaran juga lewat aplikasi. Lah aku kok sak mene. Istilah Amerika itu SIR. Ambek Mbah Pomonya aku ngawani. Karena Amerika saiki targeted dengan Indonesia karena Itu Indonesia tapi sudah tak masuk total sak mene. Ngene sistem walah pembayaran mangan pakai sak aplikasi. mene. Tak total. Mas Adi ambek Mas Adi Ora kok saya anteng. Bodanane kok saya entorana. Gonmu ya? Iki arek wong arek rakyat sirong kancane yo arek kosekan ngono ku. aku duduk iki yo les yo Piye? mantar kok enggak aku ya pas apa nek omah Saya pengen cepet dong ngerti apa? Ya, aja medong telu gitu. Ora entekno kok. Yen manges ning kangkri. Lah kan yo ape? Yo ping piro anak nurungi aku ah. Ada jaringnya tapi kurang Jembatan. belum ora gelem iki, Mas. Balik kan. Arep teko lemah. Ya bukan motor ora nek wong. Tiba. Lha gak tau sak motor-motore wi lah. Dhewe iki sinyalku kebetan. Aku keseliwa aku sing tengen. Kebetan kuwi motor aku. Lah motore ngene Dik, ngebrek aku cek di glendang sak apa seprat-sepratane genek wong. Gak iso piye tiba ngono kok balap aku sak awak keberkan motor nek wis menggok rene. Nang marai. Wis menggok wae Mbah Pomo kuwi lho, wis Aku menggok ki arek lho rene. sing anune Mbah Pomo malah lho tiba malah ngene. Malah diablas saiki Mas sampean ngeten aku bro. Tapi ora ada banyu nih. Kene banyu nih. Kok ya nek tunggale kok ya ora aku kok tiba. Keseliu ta wis di tangan. Iki aku gak keseliu Mas tapi jojoh kuwi pancatan. Kuwi jaga kleru lehku nganu, lehku mancat nganune gek enek. Dadi ngene, masuk ngene. Heeh. Lah, bro ngono. Ya padha koyo aku. Jenenge aku sotang ndik lho Mas. ya ini kok mbak kowe sik nggo anu gawe kerja iya mbak ning ning Mangki dipeseni wong nggo gawe saitik ngono kalau njek saran kon njek nang karan.
Aku lah kono ae. Anu Mbak Tuti. Tapi apik-apik nok tukone. Apa dikono ning Ponorogo po ning. Tapi ki nyemprati meh. Lah iki mangki saloke tak gek karan, saloke pesenan lek wasi 5 Bang, ya cilik anu. 20.000.